Mas Donat tempo langsung iso. Sambungan Cidalu. Digoleki sik catetane. Lagu anyar Mas Bowo. Oh, ngoten. Sambungan Cidalu iki lagu anyar karyanipun Mbah Sukron Suwondo saking Blitar. Jenengan nggih Mas Iko ingkang dawa. Jenengan nggih. Iya, Ding, bawa. Sik. Digoleki lirike iki. Bawane merdika mawon nggih. Gak hafal mari. Bawane merdika, Mbak. Pangkur ora apa-apa. Mingkar wingkur ing ukara. Ah ngono boleh. Apa langsung? Bawa sik. Heeh, bawa sik. Ya. Mingkar mingkur ing ukara akarana karenan marati siwi sinawang resmine kita sinupa sinu karto gandeng adan tak lirih kisik di ending si adan sih Pak nggih. Langgarin Pak, ngunjurin Pak, ngormati yang lagi ngibadah. Caket mriki Pak. Caket mriki. Nah, lah yo ngene lho Pak Din. Nah. Wah, wis kaya nganten karo maratuwane ya. Disawer ditambani. Mbah nuwun nggih, Pak. Sampun. Sampun Ibu nih. Nggih. Langsung nggih. Ayo Mbak Yu. Buka celok yuk langsung yuk. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas Papujan sejen tongan